sayanira kaeksi Nimas Musti kaning jantung kenyokang saking doko nganti kaya ngono kuwi lho Nduk niken pakmu gemati karo sampeyan nganti tak gaweke tembang Putri Ndaha iki khusus spesial kangge panjenengan. Alhamdulillah matur sembah nuwun, Pak. Nggih. Tur iki yen diwaca mudhun iki ya jenengmu iki. Nggih. Asmamu Sandiasma. Heeh, Dimas niken Salindri. Di kuwi Dimen Budaya Ngrembaka. Mas Nanglir Cahyanira kaeksi. Nah. Nimas Musti kaning jantung. Kenyokang saking Ndaha sawirengreh nembang beksa wis kacakup Lin nambaran sih kawelasan apa Pak? Lin nambaran Jiwatama. Terakhir Driya Sumarak mring Gusti. Saiki coba pangkurna maca pat ayo tembangno. Nano ngono kae ayo Timen putra bakat masinang kling cahya nirakat eksi iki gambar apa Pak? apa? Iki lho Pak sanuke iki gambar apa iki Pak? Sing diku aja ndeloki gambar-gambar liyane tulisane tok ae gambar-gambar wong muda kok deloki ngawut intine keri dhewe iki pandongaku kuwi Driya Sumarah mring Gusti kagem para fan berat Niken Salindri nyuwun tepuk tangan untuk Niken Salindri ya kaya ngono kuwi lho Nduk bapakmu ile sayang karo sampean nganti kaya ngono kuwi niku lirike sing damel lirike cakepan saire nggih sing gawe bapak lah lagune sing gawene mbahmu Mbah Supron Suwanda kolaborasi lagune sing napa Pak sing mau dangdute mau wow Mbah Supron lho kaya ngono nggih terus sing nembang Ibu nggih minangka salam pambuka men ora ilangenge pelok 6 klangenane Bapak Haji Hanafi mau lak diaturake karo ibumu Nyidam Sari to nggih siji sik saurunge berkomunikasi saurunge guyon aturna Nyidam Sari oh ngaten nggih Pak terima kasih Nduk Niken Salindri nggih
Matur apa karo pepundhenmu Bapak Haji Hanafi lan uga PT Puja Perkasa. Ayo. Nggih, ngaturaken sugeng midhangetaken sugeng amirsani lan matur sembah nuwun sanget kagem Bapak Haji Hanafi beserta PT Puja Perkasa ulang tahun yang ke-16 tahun. Semoga PT Puja Perkasa semakin jaya, semakin lestari, semakin sukses, semakin mendunia. Dan kagem Bapak Haji Hanafi mugi-mugi sehat selamat wilujeng. Amin ya rabbal alamin. Awet leh momong anak putune. Amin ya rabbal alamin. Kula sampun panggih kalian inggih. Oh, karo Ibu Aja. Mamunah kuwi mau. Nggih, wah tiange blater sekali, Pak. Halus ya piyayine. Nggih, halus saestu blater. Kula mau napa mudhun mobil wah sampun disambut dengan ramah. Oh, dicium cipik-cipik iki sepuntene ya nduk nggone kaya ngene iki batinku ki wong nggone wis apik aku ki ngono. Lah iya, orang yang punya derajatnya tinggi itu pasti akan merendah, Pak. Iya, kaya pasemone pari ki lho, Nduk. Pari ki lek saya isi mesti saya ndingkluk. Inggih. Tur ya panjenengan iki rusa ing panembah digen-mugen anggene ngibadah marang Gusti Allah. Inggih, itu yang patut dicontoh, Pak. Lah iya, watone piyayi kuwi anggere selalu memperbaiki ibadahnya kepada Tuhan, maka oleh Tuhan hidupnya akan diperbaiki juga. Seperti dalang. Kok iso? Ya paribasane iki wayang sing apik-apik ke mesti nek cedhek dalange ya to, Pak? Bener. Wayang sing elek-elek buta ke lek adoh karo dalange. 100 pinter sampean ngono kuwi. Yen menungso gelem nyedak karo pengirane insyaallah ditresnani dikasih karo Hyang Agung. Kosok bali yen wayang ki adoh saka dalange, menungso ora gelem nyedak karo pengirane, kuwi engko ya ora pati entuk perhatian kaya ngono kuwi. Ya mergo saka gedhe katresnane Gusti Allah marang keluarga besar Bapak Haji Hanafi nganti panjenengane dimulyake derajate dijunjung sak dhuwur-dhuwure Haji Hanafi untuk pribadinya sendiri tidak, namun untuk ibadah dan juga sedekah untuk juga kebahagiaan seluruh warga masyarakat. Buktine wayangan sing digelar pada malam hari ini dono rasa untuk sedaya para warga. Tepuk tangan untuk Bapak Hanafi. Nah kuwi nduk, ngono kuwi kena nggih contoh, kena nggih patulaga, ngalap berkah, nyonto nulak men iso ketularan ketrima kaya Bapak Haji. Nggih leres. Wong Bapak Hanafi niki tiange niku bloko, Pak. Maksudnya brak-bruk ngoten lho, Pak. Oh iya. Nek mapa malih kalih cah cilik-cilik niku wonge niku seneng weweh, Pak. Seneng weweh. Nggih, seneng weweh. Dadi kula niku nek jejer kalih Bapak Hanafi niku kula sungkan nek badhe nyuwun saweran, nyuwun sangu, nyuwun apa niku kula sungkan saestu nek saged ampun nyuwun tenggene Bapak Hanafi. Terus mungkin lek diparingi dhewe, Pak. wah iya. Nggih, dadi aja nyuwun, Pak, terus kesane kaya pengemis. Wah iya. Yang ini sing perwira pancen ya kaya ngono kuwi. Sing intisarine ngene nduk, adoh-adoh sampeyan saka Kediri iki ditimbali nganti tekan kene iki supaya nglipur para warga masyarakat. Akeh banget pecinta sampeyan. Lek gur dalange Pak Cahyo mongko tanpa enek jenengan rung karuan penontonnya semene akeh. Lah nggih lho, Pak. Lah sampai YouTuber niku lho teng cerantol kaya memean ae. HP pememean ya jane. Ayo, nanti semono. Oh ya, dekat situ ya. Nggih. Nggih. Lah yo ki konsepe piye lho Pak iso HP semono akeh iki? Kuwi enek sing live, enek sing upload apa piye to Pak? Ya, itu live-nya di konten apa channelnya banyak sekali. Oh, biar ndak habis 1 tahun. Oh, kontennya. Menabung stok konten. Wah, elok nggih. Nggih, elok. Daleme pundi, Pak? Sragen. Nganti tekan Demak nggawa kaya ngono kuwi le brengkut ngoten jenengan apa iso bati ngentuke? Hah? Jenengan wau nitih napa, Pak? Nitih napa jenengan wau? Mobil, oleh nitih mobil ndak apa-apa, Pak. Oh iya. Kan bisa bawa. Ya semoga-moga tidak hanya mencari untung dari kontennya, namun ini wujud tresno dan juga cintanya terhadap budaya. Inggih, leres. Ya nduk coba kaya apa si jingkas aturana tetembangan.
Nggih. Niki tembangnya sing halus napa sing kasar? Engko sing kasar sing rada mburi. Ayo, nggih. Sing kasar buri, Nggih. Bu. Iki pilihan, Nduk. Yen podang kuning engko Mbak Yumu Umi Hafifah. Nggih. Terus engko yen kutub manggung engko sampeyan spesial karo Bu Kesi nggon goro-goro. Sampeyan tak nganti goro-goro to? Nggih. Ah, sip lek ngono. Lah, yen prau layar engko kurake Sri Huning dhisik. Piye? Nggih. Aman kok? Anu, kula mboten apal, Pak. Sing aman-aman mawon. Sing apa? Upamane apa? Ninggal katresnan ki ana. Piye masuk Nggih, Samboyo sampean wong Kediri to? Nggih. Nah, iya kuwi coba kaya apa? Nggih. Alhamdulillah. Sik, Nduk, nyelani sedilo. Nggih, Pak. Iki ana Nawala. Assalamualaikum Mas Cahya Kuntadi, selamat pentas. Semoga lancar cuaca cerah. Wassalam. Titip adik ponakan saya Mas Taslim. Wah, sapa? Saking Bapak Suparno. Nggih, Bapak. Aman terkendali. Nggih. Mas Taslim teng mriki nggih dereng gondrong-gondrong, Pak. Lah iya. Upi Ibu Kastiah. Oh iya, sugeng laras Bu Kastiah. Menika dipun tembangaken kalian genduk Niken Salindri. Wah nggih. Nyimak Pak Dalang, salam kagem caksi lover sedaya kemawon ing Laladan Demak. Nggih. Iya akeh yo ana Mbak Kiki barang adoh saka Pati. Saking Pak Waris Sugiono. Wah iya. Ugi saking kula Larsa Madangkara. Panyaya kula hadir. Oh Larsa ora. Kon sekolah malah mulih. Angel tenan. Yo Nduk diaturake ninggal katresnan. Sing sepisanan ya kuwi dangdut kedua jaranan. Wah iya. Yuk Mas Noval kolaborasi. Dados. Yuk. Niken Salindri kok enggak. Ayo. Iki celenge sopan iki sian. Aku lagi tumon Pak, Mak celeng kok sampean kei pecut iki piye maksude? Celenge lho sampean kei pecut iki piye maksude? Ora celenge ora dipecut, mecuti sing ngendang kuwi lho. Oh ngono. Ayo Mas. Kita wis apa sekarane rastel karo awakmu pecutan ora apa-apa. Gak kae wis Ayo,
Sikarane ayo bangun bareng-bareng. Kayo sing rukun. Ayo. Mas Gareng. Kowe iki ngopo? Arep diterak sepur. Kok iso diterak sepur piye? Saka kono ki alus bareng tekan aku muncul kowe. Kuwi trisik. Kuwi ra. Oh, kirek. Wah. Trisik. Trisik nek cara penari ngono kuwi lho. Wong kok senengane. Ah, mula to sok meneh ki aja sok ngombe panas karo anyep bareng anyang-anyangen to kowe. Ngopo kok anyang-anyangan? Ngene iki. Kuwi menake jare Oh, ngono ya. menake jare. Aduh. Selamat malam, Nduk, Mbak Nika. Selamat malam Kang Mas. Sehat Bayu. ta? Alhamdulillah pangesune panjenengan pripun kabare panjenengan Kang Mas? Alhamdulillah sehat. Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Salinan Tibos piye? padha-padha. Inggih Kang Mas, kula sing Dan. tasik nem kathah Nggih. lupute ngapunten dereng saged teng Solo. Ora apa-apa wong jenenge panjenengan jek sibuk ya kudu diramungke gaweane. Injih, Bakune dijaga alhamdulillah. kesehatane nggih sayu. Inggih Kang Mas, ya ampun, pun dangu kula mboten kepanggih panjenengan. Wah, aku wis ngarep-arep kapan to ketemu karo Nduk Niken kuwi? Lah, Lumantar Pak Jun kula karo sampean iso ketemu. Alhamdulillah. lillah. Kula jane nggih kangen sangat kalih napa Mbah Hanom. Nggih, ning niki Nggih. simbah durung dereng kepareng lenggah. Sok Wah, ngat- muga-muga iso ketemu meneh. Nggih, alhamdulillah. Nggih Nggih. mugi-mugi saged panjang yuswanipun Mbah Hanom nggih, Mas. Amin. Amin. Kula najan Dongane. kangen eram karo panjenengan apa malih kalih Nanda Salindri niku kula jan kangen banget. Nada saleh, ayo. Aku lah mau lho Mas. Jan Pripun? niki mau kula bunga lho Mas. Saestu, Bungane Mas. apa? Bungane apa cah? Kula tas napa jenenge tas Lagi lenggah teko. ta, nggih ta. Lah aduh, ini apa? Wis alal bialan karo Bayu. Iki luwih tuwa. Sabar innallaha masobirin. Aku dudu sobirin, aku gareng. Wong iki gentenan. Gentenan piye? Mbah, ngeten lho Mbah. Kula niku kan piantune kan nggih alus. Ah. Alus. Dadi jenengan niku ampun grayah-grayah ngeten niku Loh, namanya aku- tidak sopan. Oh, iya, no. Itu namanya penghinaan. Loh, aku grayah. Aku sebagai wong wedok gak oleh digrayah-grayah ngene Loh, iki. aku grayah. Sabar. Sampeyan kudune ngenteni aku. Engko lek wis aku mari omong lagi sampean kok tak salimi. Ora terus sampean grayah-grayah ngene iki. Wes. Aku sebagai wong wedok ora trimo Mbah mbok ngonone Ya, kowe ora trimo. Kudune iki awak dhewe iki saling memaaf-maafkan. Mulih. Ngapa kok nesu ki ngapa? Bojoku ora tau nyeneni lho, iki bocah iki kok trincil kok kaya lampor. Kuwi ora nyeneni kuwi ngelingke. Minal aizin wal faizin, Lah, mohon maaf ngono lahir toh. dan batin. Ah. Muga-muga sampean sing tuwek diparingi umur sing cekak. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah, umur sing panjang. Apa? Iki upama ora anakku no tak bacok tenan. Urusane iki apa? Ora wis tuwek umur cekak iki. Umur sing cepak panjang umur. Cetak panjang umur. Sampean ki sudah rungon berarti. Lah iya. Loh, Sepurane lho Mbah, ndek wingi jenengan apa nyebar undangan aku ora iso teko asine kuwi mau aku arep teko. Niki kan anake bibar napa? Putrane bar dadi manten. Nggih, dadi Nggih. manten. aja teko, Sepurane lho. aja kowe aja teko. Lah ngapa? Iki wae ora teko iki. Salahe kudune nek arep dadi manten arep mantu ki kudu ngabari kanca-kanca selone kapan manut karo kancane, ora sak karepe dhewe. kudune Ya kan ya, ya kan ya. Kudune Tasik. Ya, ora terus sak karepe dhewe. Kok Gaya sik, acara kok sak karepe Cara dhewe. ngendi? Lah aku kan Wong yo cara ngendi mantu kok manut tamu cara ngendi? lah ben tak tekani kok. Wis kowe ora teko ora masalah, sing penting nyumbang ngene. Ya tak sumbang wis. Pokoke Ora- angger sampean cepak baskom tak sumbang. Ya sok wis. Sok lek sampean anu tak sumbang dekor wis. Kok sapa? Sampean. Kono baskom kowe dekor. Heeh. Sapa sing arep mori putih sapa? Ya aja nesu ta, aja nesu Aku ta. mas aku kompak karo. Aja Kono, nesu ta. kono kowe nyambut dhewe.
Wong tuwa nek nesu ngono ya aja ta. Ora, ora. Aja digelani Cahayu. Nggih, Kang Cecak Mas. ana menatine rada anu. Inggih ayo Pakde didongakne dhisik. Iki acarane apa? Embuh. Alah, kena halal bihalal ya. Halal bihalal apa Mas? Niki halal bihalal keluarga ageng Pak Jun kalian warga Kedung Salam. Kedung Salam. Nggih. Kedung Salam. Bapak sinten? Junedi. Pak Junedi. Bapak Junedi. Pak Sando iki bocah iki saratane elek. Apa? Ayu-ayu senengane uthik-uthik kuping, uthik-uthik irung. Angger bar kuping terus irung, apa ora mambu we? Lah jare sapa angger bar kuping irong? Lho, Lah lah bar kowe. kuping mesti ilang kok. Malah Malah saya nemen. Wiwit cilik gilani cah yo. Ya ora to. Wah kok Biyen yo ngono kuwi. Cilikane lak ipel-ipel lemu ngono petuk aku. Pandegaren. wah kok Ngono ngejak salaman aku kok ora iso kok. Ning iki pancen yen ikan iki spesialis. Bocah apa? iki Dokter spesialis. Amin. maksudku ki punya kelebihan. Oh nggih. Nah, kelebihannya karena memang dari kecil dia sudah nggula mentah bab lelagon apa wae. Nggih. Nggih. Mila aku nyuwun tulung karo adhiku Niken awit dinten menika penyuwunan saking Pak Junedi Mbak Niken berduet dengan Pak Panglima. Nggih. Pak Panglima, Menika Bapak Majen nggih, Susilo, monggo. Panglima Divisi 2 Kostrad. Pak Sus, Monggo Pak Sus, pinarak wonten pemanggungan Pak Sus. Mboten Monggo. ngirangi penghormatan monggo kersa. Monggo. Iki Tintingane Mas Sigit, aku tak golekno. Nah. Monggo mriki. Monggo pinarak Bapak. Sabang di barat, Merauke di timur, masuk wilayah Indonesia. Aman dan tentram, sejahtera damai, itulah masuk Indonesia. Sadarlah, aku ingin damai.